dilakonai ka dadi kau. Ya kan ustaz sing tau ngombe, ustaz sing tau mabuk. Aduh. Biasa ibu mabuk iki kandane binoto. Kandane biasa binoto. Bin. Bin. Lah ngerti bin ae. Iki ana ustaz bin. Aduh. Ngombe ta? Sete dhewe masa bareng-bareng. Sing oleh wong ngombe ku larangane agama ta. Isane gak asine ne wektu gak ngombe. Isane wektu gak ngombe ta. Aduh, silit isun sampai mecerek. Aduh, aku jatuh nih. Aku jatuh sampai mecerek. Aduh, kumat isan ini waktu kang mabuk kan isan ini pono ustad-ustad pono kiai-kiai pono takmir kumat ini isan ojati sia-sia tutup no dialan iya sila sentutui dialan kadung sila topet isan nabi topet kan asan nabi topet tapi si biso isan ini diusir tapi golongannya ustad si ngondok ustad tapi ngusir. Sing ana critane ustaz iku lara ati ambe uwong kuwi pituduh uwong teman ate kau iya isun ku pinut tobat sebabe isun diusir ana ning pecet kono pasaraya puas sira diusir isun sing nganggo katok ta sing nganggo katok diusir kau sing sapa iku kok anggo kang ngatian. Sopo dong anak yang palal. Kembalal, isen milu topet kembalal. Aja diko Swesia. Apa kanda tinggi isen ini lobi aja nomor terlau. Nomor terlau kecamatan Rogo Ciapikai. Kemana nomor terlau? Nomor terlau. Kalau di kandung aja. Apa lo kandung aja di mana? Kandung aja Ciapikai. Isa nomor telu ikau ikai holong ditata Allahumma salli ala Muhammad Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Samad. Ya iku salah sih tau wong aten Allahu Samad iku surah ikhlas duduk ul huta ikhlas iku surat itu surat ikhlas kul huwa gohu ahad itu ikhlas jari guru nisan ku pengen iku surat kul hu dua tak ikhlas ngengkel lah rikai kul hu rikai diwarai dua tak ikhlas ikhlas iku Allahu somat iku para jari gusti Allah ojo mati ngerekol lio liane pasrah urip api gusti Allah siro iku karpe dewek kadung diwarahi om iya tata kadung ketiku siro abis sunce kakan abis kiai kiai Jalaluddin kono kan gedung rumping kok wetan kono kok pojokan kadung ketiku iya wes bisa mana tak ayo pilau ngilu diku ayo ketika ya awak isun kari kondi kai ada yang aduh jadi rodo kan isoro sing ana kangeloni sampe dina turu arep lari isane iki ana ning kene ya wis metu ya ayo kok kabe abra iso dipura colok. Kok iso sampe melaku-melakau? Iku anane iso iki ronda endang masih tah teko alian. Kai, ayo wis aku parat iso sampe duket.
Darso. Darso. Darso, Jai. Ketieman. Supire Pak Agus Oren. Persis. Iki wong watuk cewek kan. Upamane sop cokolet. Paran. Upamane sop cokolet. Udah ngajar kan omek. Dorok tiupnya itu harus dipempeleng solo. Udah ngajar nih kan. Siti pilih. Apa? Dorong murni me, sing boleh cakal-cakal. Dorong murni me. Wih, aku mewacak. Elek-elek, rite, iso dikit lanak. Boleh ngajar. Dorong murni me mutin. Wih, wani ngambung abis so. Wih, wani ngambung abis so. Sekolah, dua biapa. Hah? Ya parito sing weruh. Isen kabeh mandek, kadung ketiku, mandek nang ndi? Nang kau kedok rompeng. Weruh jalane iki kok. Ya weruh. Panggonan isut, golek kul. Ya. Kadung ketiku. Milu isut. Kadung wis ana kono nawi teko jodone. Ya. Riko sonap ya. Ma. Siramune apa? Hah? Apa? Masih apa kan agak biji sih? Dong, wes ajak kesuwen, ayo, irau, ayo. Ajar pondok pesantren ana ing pondok Darul Rumping. Astagfirullahaladzim. Unggah saiki iki akeh kang sing bener. Yo. Kadung sing isun kang ngilingaken terus sapa? Kadung umat tiga-tiga ini ngintin kakin sama orang dunia ikai. Terus arp dati paran dunia ikai. Yoh, iku ada santri nisun arane Ustaz Haryo Mau. Yoh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula tuki yai, kula tuki yai. Ustaz Haryo Mau, nggih. Kula Ustaz Harimau, kula duki teng sampean. Kula niki gawa lari nakal. Kula niki kang asline arep ngilingaken mboten kuya. Niki arane wong lari mabuk-mabukan kepengen nyatra. Ya wis, gawanan mrene. Gawanan mrene. Assalamualaikum tai. Ajar. Assalamualaikum Pak Yai. Darwin. Lah iya padha bewe. Assalamualaikum Kai. Hei. Pak. Iki wis rai yo. Rupane koyo bodhos. Heh. Heh. Tai kau paling penting. Kadung iki masih bisa ngesing diimpus. Hah? Di ibu sudah ngajar ya. Yai, kalau udah disebut teriayi, bocah niki bocah nakal. Kalau udah kepengen, tak teriakan tiang niki supaya sadar. Ya, si barbaran. Ya wes, di lagi siro, apa bener-bener apa nyatrai? Nggih, siro gelem malah bodoh masjid. Poran, masjidnya putih, angin apa masjid kau? Masjid iku ya kanggo sopi ayam panggonane wong tobyak
masjid itu panggonane wong tobat. Sing ana masjid itu panggonane wong dom. Dadi masjid itu panggonane wong tobat. Nggih. Masjid niku enten aksarane payai. Ya masjid itu ya ana aksarane. Aksarane pinten payai? Nggih. Sira iki murid anyar ngengkel. Murid anyar takon-takon. Raine sing bagus sira iki takon huruf e masjid. Ya kan iso kan bener Kang. Iso bener Kang. Iso iki kepen weruh. Yo. Kadung bacane sira takon huruf e masjid. Yo. Sun sedelasakan. Masjid iku huruf e ana papat. Pertama mim. Loro sin telut jim papat dan masjid iku artine apa tai? Heh, tai banget lari ya. Masjid seberapa? Patung. Napa? Mim niku napa? Mim ikau sira kudu ngertai. Mim iku menungso kanu wis kalbu masjid iku sing ana menungso kang bener. Menungso iku kabeh njaluk maghfirah. Njaluk tuntunane Gusti Allah, njaluk sepuro. Kadung wong mlebu masjid sing njaluk sepuro iki kesiku. Oh, dadi mim niku maghfirah. Ya, mim niku maghfirah. Maghfirah iku tegese ampunan teko Gusti Allah mlebu nang masjid. Pas yo salah kaya marang sira tukang mabuk, sira mesti diampuni ambek Gusti Allah. Aja mung seneng ana ning donya tok, sira kudu jaga akhirate, sira akeh salah tindak benerik sebab sampeyan dino mabuk-mabukan. Katur sira mabuk-mabukan sampeyan dino, tegese sira sing lakoni lima waktu sira lakon besok diobong. Kang obong sinten? Ya Gusti Allah, Nek. Gusti Allah. Duduk sapa-sapa? Gusti Allah kanggo bong sira. Andes balele terus ya. Nek sira wis paham masalah sin mim. Mpon yai. Masalah sin. Sin iku tegese sakinah. Sakinah iku tegese ya le ya iku kadung ana ning donya wong iku golek pecis. Kadung ana akhirat iku njaluk kasuwarga, njaluk amal. Mulane menungso iku kudu amal, kudu weweh. Aja mung ngadong tok. Kadung ngadong tok ira iki sing ana amal ira kudu tangan ira megurep ya. Iki tegese sin. Iki loro-loro kudu dilakoni. Robana atina bidunia hasanah wa fil akhirat hasanah wa qina adzabannar. Iki aja dilalekake. Kadung sira sampe kelali, sira dadi gawe. Terus niku kang arane jim. Niku napa yai? Kang arane jim iku tegese iku janah le. Janah kedaleman yai. Wes. Janah kedaleman jare. Janah iku swarga. Kadung swarga iku kanggone wong-wong kang nglakoni lima waktu. Aja sampe dilalekake rindo lan bengine 17 rakaat lakonono. Biare aja diobok. Tegese diobok sira ping 17 rakaat iku. Tegese sira wis maca, wis nyebut asmane Allah, wis nyebut eling ambing abinira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaping 3 wis nyebut Nabi Ibrahim. Sebabe Nabi Ibrahim iku duwe mujizat nek. Kadung sirat tepat tahiyat, ahtayatun iku ana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Dadai kadung sirat nyebut terus nang Nabi Ibrahim iku sing diobong nek ana ring donya. Jelas sing diobong. Masalahe Nabi Ibrahim duwe mujizat. Mujizate napa, Yai? Lah mujizate iki Nabi Ibrahim waktu diobong raja Namrud iku sing ana panik kulna ya naruguni badan wa salama ya iku mukjizate Nabi Ibrahim mulane sira ilika liwat wektune
kadung sing eling limang waktu nek lho sira dadi gawe besok diobong kadung sira limang waktu dilakonai oleh sahabat Nabi Muhammad oleh barokahe Nabi Ibrahim sira sing arepe diobong rupa kena kupinge nggih yai dados niku kang ejem niku jannah. Dadi kadung wong salat ya kadung diterima insyaallah. Kadung lahir batine insyaallah diterima nih. Tegese sira arepe salat siji, perilaku kudu dilakoni tegese kadung sira arepe nglakoni salat iki syariate kudu dilakonai. Syariat kemudian yai. Syariate siji ya iku lek penghasilan kudu disucikakan. Ojo gampang entit. Kadung sira mentit dilebokaken nang jiwa raganira. Sira dadi gawe. Iki kotor raganira sing bisa suci. Moko Gusti Allah iku kang dikarepaken Gusti Allah iku wong kang suci. Kadung suci ragane parmane iki arepe bulan Ramadan iki wis Rajab. Iki wis Rajab, mareki sabdan. Sabdan menyucikan diri lek sampe Ramadan. Iki ati-atai. Isun mung ngelingaken niko. Ojo sampai kelebonan darah-darah haram. Kadung rika kelebonan darah haram utawa mentik utawa parang tegese rika iki sholati bubar. Roh kudu lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Nggih wayahi. Kadung edang. Kadung daliku tegese iku kang terakhir. Iku derajat. Kadung sira bisa nglakoni kabeh mau derajat ira bakal diunggahkan besok ana ring akhir yaumil kiamah tutu ana ring donya tapi ana ring akhirat sira dipanggokaken. Mula teko kau sira kang ati-ati dadi wong Islam. Wong Islam iku kepengin njaluk slamet. Nggih yai. Kula ajenge tobat ditenikai. Ajenge tobat srene iki wetan iku wau enten Isra' Mi'raj yai iki dos putih. Niki kula pedhot sak niki mawon kula namung nyukupi kewajiban kula ya. Kadung ketikau padha-padha ngurmati lek ana ring wetan iku ataun ana Isra' Mi'raj. Dadi saiki ana ring kene sing nyukupi kadung iki sun entekakan sampai suwengi lek. Nah, guru. Guru-guru kakari bota kawar so siro tunggu kita kal sabi sabong sama tigo kuduk empuk kakak mung obay kanya lembay keterlap si patar obay bumi patar obay lagi perburu tejo mati babar colotan atuk pangayoman buru sitru gota kawar dewa dewi absara absari dodoro wito dari mungko bingung persada empat kemari sungai satu ladini sirupin pula guru-guru cungu dari abdi sekoncu eok jangan lupa subscribe ya.